Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, di majelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yang banyak manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, nikmatani maubunun fihi ma katsirun minan nas asyad wal farah. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan untuk mensyukuri nikmat ini kita ingatkan kembali sekarang karena masanya masa memperingati perayaan hari kemerdekaan termasuk nanti insya Allah videonya dipotong disebar ben wong-wong ngerti ketika kita memperingati kemerdekaan itu jangan sampai kita itu mendapatkan dosa dari Allah Subhanahu wa taala dikarenakan kita tidak berilmu. Di antaranya acara karnaval, gerak jalan maupun lomba-lomba yang mereka kebanyakan mengadakannya itu banyak terjadi kemaksiatan dan juga jangan sampai sesuatu yang berbahaya. Sebenarnya secara pribadi kula niku mboten sepakat koyo masalah lomba misalnya panjat pinang itu mboten sepakat kula asline. Mari itu berbahaya Banyak kejadian kecelakaan panjat pinang niku. Bahaya niku nek cara kula asline mboten sepakat, tapi piye meneh wong masyarakat rata-rata akeh sing sepakat, dadi yo tetep ana wae jambean panjat pinang itu bahaya. Kula nate riyen niku panjat pinang pertama kali diadakan di desa sini. Kula sing nderek panjat pinang pertama kali niku riyen. Jadi kula nderek terus kula sampai berhasil sampai tok dhuwur iku cekelan tali dhuwur. Taline iku kan terbuat saka preng ngapus, Pak. Tanganku kebeler, Pak. Seandainya seandainya tidak ditolong Allah mungkin kebeler terus lepas kan jatuh, Pak, niku pasti. Wah, itu bahaya sekali ternyata. Ya, bareng wis tok dhuwur, gaya tok dhuwur, nek sprite mek sprit tak cokot. Wah, dibuka cokot domel dhuwur ketokan gaya. Tapi aslinya gaya dibalik gayamu untukku cuwil. Iku nate riyen. Kula kadang cerita-critakno wong bahaya. Jadi aslinya itu bahaya iku panjat pinang bahaya Nek sampean duwe keluarga, duwe anak nek lomba panjat pinang tak anjurno nek cara kula iku ampun angsal nderek. Bahaya niku Bahaya nek ngantek ceblok wong dilunyune ngono cekelan nek cekelane kok mbrucut utawa cekelane keber kaya aku mau terus mbrucut ngisor pancikane lunyu kan otomatis jeblok. Itu bahaya sekali Jadi nek cara kula iku permainan yang berbahaya seperti itu tidak disarankan nek cara kula Jadi permainan itu memang pada asalnya boleh tapi sesuatu yang bermanfaat lah Misalnya untuk hiburan karena kemerdekaan yang bermanfaat dan tidak maksiat. Ya ini kaya neneng karnaval ngono iku menampakkan aurat niku pakai kembenan kan sering sudah tak mensyukuri kemerdekaan jangan seperti itu berbuat maksiat pakai kembenan cah wedok kembenan kan kembenan hak mene ketok dodone misalnya kan
Iku sesuatu yang haram jelas disepakati oleh para ulama. Semua ulama sepakat itu haram nggih. Sepakat semua ulama gak ono perselisihan. Gak ada perselisihan sama sekali. Tapi kenyataannya kan gak ada pendakwah-pendakwah itu yang memperingatkan hal itu. Nggih to, mboten Pak nggih. Mboten nate pireng pendakwah memperingatkan orang-orang yang mengadakan karnaval yang membuka aurat itu haram, tidak ada yang memperingatkan seperti itu nggih. Harusnya diperingatkan itu nggih. Karena sepakat seluruh ulama Islam itu mengatakan itu haram karena itu aurat ditampakkan nggih. Terus kemudian pakai gelungan nggih, sanggul nggih, itu pun haram nggih. Enggak ada perselisihan di kalangan para ulama tentang keharamane itu. Terus yang ketiga lagi di antara keharamane karo ikhtilat itu pasti ya, cuma ikhtilat itu kan nanti ketika darurat nggak ada masalah ikhtilat itu nggih. Jadi campur lanang wedok itu sudah sesuatu yang pasti ya. Nah, itu tidak kita bahas ya karena terusan kemudian yang ketiga itu apa itu wong lanang macak wedok, wong wedok macak lanang nggih. Gitu? Wong lanang macak wedok, wedok macak lanang itu banyak sekali di karnaval nggih. Ya seandainya RT kita misalkan mengadakan karnaval atau desa kita melok ngetoni karnaval atau sekolahan kita misalnya yang punya sekolahan ada karnaval itu harus dikontrol. Jangan sampai anggotane ono sing lanang macak wedok, wedok macak lanang. Karena itu dosa besar, enggak dosa kecil loh Ibu, dosa besar nggih. Karena dalam riwayat Ibnu Abbas yakni an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala beliau Ibnu Abbas berkata nggih. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutasyabbihina minar rijali bin nisa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat orang laki-laki yang menyerupai orang perempuan. Wong lanang macak meteng, wong lanang dasteran, wong lanang kudungan, iku dilaknat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilaknat lho, uga trimo dosa cilik iku dosa gedhe, dilaknat iku. Dilaknat iku nandakno nek iku dosa gedhe nggih. Nek dilaknat Allah, Rasulullah berarti dilaknat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena apa? Karena apa iku Rasulullah SAW berkata iku melaknat itu tidak kemana hawa nafsune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa wahyu yang diwahyukan Allah kepada Nabi Muhammad SAW untuk melaknat orang-orang yang laki-laki apa itu menyerupai wanita nggih. Terus wal mutasyabbihati minal nisa'i birrijal, dan juga apa itu Rasulullah melaknat nggih wanita yang menyerupai laki-laki. Ya, itu juga dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini harus benar-benar disampaikan ya. Terutama keluarga kita, jangan sampai ada yang seperti itu. Aja tunggu guyonan malah guyu malah seneng delok ngono iku. Wong lanang macak meteng malah delok malah seneng. Iku mono dilaknat karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sepakat seluruh ulama gak ada perselisihan sama sekali tentang keharamane. Nah, iku lho yang paling penting. You know. Jadi kena apa wong ulama wae sepakat semua tentang keharamane kok enggak ono sing memperingatkan, padahal sing karnaval itu misalnya masyarakat desa itu mestine ono kiyaine, mestine ono ustate, bahkan sing sekolahan-sekolahan sing notabene ngarane apa iku sekolahan-sekolahan sing islami nggih, bahkan sekolahan milik pondok pesantren misalkan nggih MTS Sanawiyah nggih, iku ternyata mereka juga ada yang sing macak lanang macak wedok macak lanang itu ada. Harusnya mereka kan ada ustadz ada kayak kenapa nggak diperingatkan? Apakah karena lupa, karena saking senenge ya, memperingati kemerdekaan atau bagaimana ya? Meskipun saking senenge harus dikontrol ya. Nah, itu pesen untuk 17-an Agustus nih kan. Ikan mulai ada lomba-lomba ya, anak sing gerak jalan macak rokan bereng kan ngono. Ben diguyu wong tapi dilaknat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Wah dice jelas nggih. Ya ini apa la'ana Rasulullah SAW al-mutasyabbihina minar rijali bin nisa nggih. Wal mutasyabbihati minan nisa'i birrijal. Itu sama nggih. Keduanya sama-sama dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemarin kita pembahasan di pertengahan pembahasan, di akhir pembahasan sampai bab ke berapa? Ke-7 nggih. Ya? Sampai ke berapa? Berapa? Ke-9 lah, nggih, ke-9. Jadi al-babut tasik nggih, mohon kula ulangi niki nggih.
ulangi saidik karena kemarin niku moko rimbuh tok ya, terakhir kemarin setelah bahas bab apa? Setelah bahas bab masalah tayamum nggih, terus masuk masalah menghilangkan mensucikan najis dan cara menghilangkan najis. Al-babut tasi'u utawi kiku bab martela utawi ku bab sing nomor 9 nggih. Iku fin najasati tetep ing dalem bahas masalah pira-pira najis wa kaifiyati tadhiriha lan tata carane kaifiyah nggih menghilangkan najis tersebut. Jadi kaifiyah itu penting nggih, tata cara. Mulane salat mong salat iku wakeh, tapi kaifiyah tata cara salat itu wis sesuai salate Nabi Muhammad SAW atau urung iku sing jarang ngerti nggih. Rata-rata anut-anutan tok nggih. Nah, sehingga ini harus dijelaskan nggih, tata cara kaifiyah nggih. Sing paling penting ini kaifiyah tunggale bacaan tahlil kaifiyahe piye, carane piye kan ngono. Mulane kok ana tahlilan ana tahlil tok kan beda kan ngono. Mergo apa iku masalah kaifiyah carane kan ngoten nggih. Nggih. Jadi wa fihi lan iku tetep ing dalem iki bab, yakni bab sing nomor 9 tentang najis dan kaifiyah apa iku mensucikan najis. Masailu ta pira-pira masalah. Al masalatul ula utai masalah kang pertama iku ta'rifun najasati, pengertian tentang najis wa nau'aha lan macem-maceme najis. An najasatu tawi najis ya yo najis iku kullu ainin, setiap ain benda atau bentuk setiap benda nggih. Mustaqdaratin kang den anggep kotor amaro kang wis perintah sapa asyari'u nggih syariat bijtinabiha kelawan ngedoi najis. Jadi kita itu disuruh menjauhi najis. Mulane sing paling tepat itu ketika kita kena najis segera dibersihkan. Sunahe segera dibersihkan, ora dembeno dhisik, segera nggih. Segera dibersihkan. Mulane ngantek cara wong buang air besar maupun air kecil nek gak ono air misalnya iku tetep harus pakai peper nggih. Mergo apa segera aja kok gak cawik nggih. Cawik meskipun pakai batu, meskipun pakai kayu, meskipun pakai daun, meskipun pakai tisu. Iku dalam rangka bersegera menghilangkan najis, dan itu najis sudah hilang nggih. Dengan tanah nggih. Tanah iku mulane genane tayamum kae ngantek apa iku Imam Abu Hanifah ngolehno, Imam Abu Hanifah ngene kok ngolehno tayamum iku kayu kena, wit-witan kena, godhong kena ngantek ngono kan. Iku karena apa? Karena kayu iku termasuk sebagaimana iki kena dienggo peper. Peper kan boleh dengan tisu dan lain sebagainya nggih. Padahal asal awale pensuci iku tanah to. Tanah diantaranya batu, dan batu kan dienggo peper batu. Mulane zaman Nabi dipekno batu. Terusan dipekno batu kurang siji, dipekno kotoran ya atau tulang, Nabi enggak purun. Akhirnya dipekno selain itu maknanya bisa kayu, bisa tisu nek cara saiki, bisa daun dan lain sebagainya. Mulane gak ono istilah wong gak iso tayamum seandainya gak ketemu tanah pun, nendur kapal pun iso tayamum. Itu termasuk kita mengikuti mazhab Imam Abu Hanifah dalam itu. Boleh. Gampang banget tayamum nendur karpet wae iso ngantekan. Masya Allah, luar biasa Islam gampang ngantek ngono nggih. Imam Abu Hanifah sampai seperti itu nggih. Adapun imam-imam yang lainnya kan harus tanah yang berdebu kan ngono nggih. Nah, itulah keringanan di dalam perbedaan pendapat. Nek sampean wis darurat ndur kapal ya apa anane kono nggih. Se jog-jog kapal se apa sing penting tayamum aja ngantek salat hanya li hurmatil waktu saja itu nggih. Yakni salat tanpa wudu nggih. Tanpa wudu nek wis bener-bener darurat, gak ono jalan lain, gak ono pendapat-pendapat imam yang lain bener-bener darurat. Misalnya sampean loro nemen gak ono sing nunggui nggih. Sampean jebrot taek, jebrot uya gak ono sing nunggui, gelem gak gelem piye kan ngoten. Niku jenenge bener-bener darurat kan ngoten. Wis sampean nang omah wong ijen tok bojone mati ora ndek anak. Ya loro ning kono ya. Padahal sik kewajiban salat gak kelar tangi, kelar apa tayamum ya gak iso. Lah iku baru jenenge boleh melakukan sholat li hurmatil
wakti. Tapi nek iso dengan jalur bersuci meskipun dengan kaul yang paling rendah, misalnya oleh tayamum ning karpet dan lain sebagainya, ning dinding dan lain sebagainya, maka masih harus pakai jalur bersuci. Ngoten nggih. Jangan mempermudah untuk tidak bersuci. Mergo kan ana sing mempermudah ning pesawat wis gak gelem bersuci langsung sholat li hurmatil waktu. Tidak bisa. Harus tetap bersuci mengambil kaul para ulama yang masih membolehkan cara paling ringan di dalam bersuci. Jadi harus segera dibersihkan. Sebagaimana orang Badui pipis ning nggone masjid. Kan Nabi langsung menyuruh mengambilkan seember air, langsung disiramkan kan seperti itu. Wahya utawi najis iku nawane ana loro. Sing nomor 1 yaiku najasatun ainiyatun au hakikiyatun. Najis ainiyah atau najis hakikiyah. Hakikatnya dia itu, bendanya dia itu sudah berupa najis. Wahya utawi najis hakikiyah iku allati yaiku najis latat huru kang ora iso suci apa najis mau bihalin nggih, dalam kondisi apapun. Dalam kondisi apapun tidak bisa suci nggih. Kenapa ngono? Li'anna ainaha krana nggih sak temene apa iku keadaan nggih dzate nggih. Najis tadi iku ya najisatun wis najis. Dzate iku wis najis nggih. Karo sil khimari kaya dene kotoran khimar, wadami lan darah, yakni darah ning kene sing dimaksud darah yang mengalir dari binatang yang disembelih itu. Darah daman masfuha, darah yang mengalir, bukan darah manusia, bukan. Darah manusia itu masih perselisihan para ulama. Darah manusia itu ada yang mengatakan tidak najis, meskipun terkenal itu najis, tapi darah manusia ada yang mengatakan tidak najis. Karena apa? Karena darah manusia itu pada zaman Nabi termasuk orang-orang yang jihad itu ketika darah berkucur, bahkan ketika sholat kena panah darah berkucur itu tidak membatalkan sholatnya. Maka itu darah itu tidak najis. Dan bahkan kalau najis otomatis disuruh memandikan, dibersihkan. Wong mati syahid itu untuk dimakamkan. Kenyataannya tidak boleh dimandikan. Itu menunjukkan darahnya manusia itu suci. Dan ini menurut kula yang paling kuat. Meskipun mazhab yang 4 mengatakan darah manusia itu najis. Tapi kalau ulama yang lain mengatakan tidak. Dan ini menurut kula lebih kuat tidak najis. Dan ulama mengatakan kan termasuk bangkai. Bangkai itu kan najis ya. Jadi binatang yang gak disembelih terus mati. Itu kan najis. Di antara alasannya kenapa bangkai dikatakan najis. Karena di dalamnya ada darah. Darah yang tidak dikeluarkan, yakni darah yang harusnya mengalir dikeluarkan lewat disembelih itu tidak keluar sehingga dia mati tanpa darah yang keluar, maka dia dihukumi najis. Di antara alasan najisnya seperti itu. Lah manusia mati darahnya kan gak keluar, gak najis, manusia itu mati suci. Nah, itu menunjukkan darah manusia itu suci, dan ini menurut kula yang paling kuat. Darah manusia itu suci, itu yang paling kuat menurut kula. Dan alasannya juga kuat. Alasannya wong zaman jihad ki biyen kena panah pun sing termasuk diantara berita di riwayat hadis itu sahabat yang berjaga-jaga kena panah dia tetap melakukan sholat. Dan juga diantaranya apa itu wong mati syahid nggak boleh dimandikan. Dipendem sak getih-getih sak baju-bajune sing berdarah itu. Nah, itu menunjukkan bahwa darah manusia tidak najis. Nih ulama madzhab 4 itu memang ada perselisihan pendapat antara najisnya nek mukur saiki tok gak najis, nek akeh najis kan wonten darah manusia. Nek mukur sebesar uang dirham gak najis, misalnya lebih dari itu najis. Itu banyak sekali riwayat seperti itu. Tapi untuk memudahkan nek cara aku gak usah dirinci ngono, pokoknya darah manusia tidak najis, selesai. Iku nek kula. Kula yakin, seyakin-yakinnya niku. Gak najis, ketemu gak najis kan wonten. Meneh getah kadang malah buat cecep ombe bareng malah kata tuh nek kebaca iku nek najis priye wae iku. Jadi contohnya iku
daerah sing daerah iku lho dibelah terusan dadi didih lho, Pak. Mulane didih juga haram. Memang haram dan najis iku didih iku dijual di pasar-pasar lho, iku penting wong pasar-pasar nganti saiki sik ono adol didih iku. Ya ning gone jagal-jagal didih diadai di akhirnya dikulak wong didol nih Pak pasar iku haram iku. Ya, haram. Sepakat para ulama gak ono siji ulama wae sing ngarani halal gak ada. Sampai sak apa iku sak ngladir-ngladir ulama gak ono sing ngarani halal ngene. Iku haram. Padahal ning pasar didol ngono. Tapi kenyataane wong ning pasar didol ngono haruse nggih nek pasar sing berkuasa misalnya pejabat, misalnya pasar daerah, misalnya pasar kabupaten, haruse pihak nggih pemerintah kabupaten itu mengontrol pasar. Ada enggak barang yang haram yang dijual. Iku kewajibane kuwi nek pasar daerah lho nggih. Iku kewajibane daerah. Dia nek gak kontrol apakah ada barang haram yang dijual, kok ternyata ada barang yang dijual, dia ikut menanggung dosanya. Ketika dia sudah ngontrol dan memberi peringatan terus pergi ternyata isih adol kan sudah tanggung jawab masing-masing. Harus tetap ada kontrol. Misalnya 1 bulan sekali dikontrol. Kan ngoten. Iku kewajiban pemerintah itu untuk pasar daerah. Misalnya pasar petinggi, pasar apa desa misalnya, kepala desa mempunyai kewajiban mengontrol pasar. Apakah pasar itu ada yang jualan apa itu benda-benda yang haram gitu. Nah, jika ada dilarang, seandainya pas gak dikontrol dia tetap adol, itu kan urusannya dia. Jenenge berjualan dengan bersembunyi-sembunyi. Manune kan sing ngontrol wis lepas tanggung jawab gak roh, Pak. Ketika roh harus dirane, gak roh ya wis urusane wong kan ngoten jenenge. Tetap harus ada kewajiban kontrol. Iku penting niku. Apakah lha iki sing malih neh iki aku krungu iki malah. Apa iku kok jangankan ngontrol benda haram sing didol. Wo towak toban ape diresmekno. Towak iku apik diajokno ning nggone hak asasi manusia atau piye di apa iku bahwa iku termasuk kekayaan Tuban kan ngono gamane. Bahwa tuwak itu hak apa minuman khas Tuban sejak zaman masa Ronggolawe. Engko nek iku nek masuk nek diterima oleh hak asasi manusia atau ndi ngono, ya ini di wis dianu iku dadi ana apa iku ana piagame bahwa iku minuman khas Tuban. Ngono, piye nggih? Ya nggih. Jangankan kok ngontrol iki barang haram sing didol ndi ngono. Iku jangan mikir masalah minuman khas le. Mikire itu apakah minuman khas tadi hukumnya haram atau tidak. Ngono lho sing dipikir iku harusnya kan ngono. Nah nek legen minuman khas Tuban ngono oke lah. Tapi nek toa aduh. Gitu nggih. Jadi memang ya pihak pemerintah sendiri nggih, baik pemerintah desa, pemerintah kabupaten, pemerintah pusat itu semuanya itu mempunyai kewajiban untuk mengontrol pasar sebenarnya. Baik dari sisi kecurangan maupun dari sisi barang yang dijual. Kan ngoten nggih. Iya zaman Nabi ku pasar alon dikontrol. Zaman Nabi pasar dikontrol, nek ana sing curang tidak boleh ikut jualan di pasar. Mulane sahabat Nabi ku nek muni tidak boleh berjualan di pasar bagi orang yang tidak paham nggih fikih jual beli. Gak oleh bakul ning pasar. Kudu belajar sik. Kudu duwe ilmune sehingga ben gak apa iku berbuat yang haram nggih. Ngono ngantekan, Pak. Ning kene ora ana kontrol, nek pasar adol didih ya aman-aman wae. Harusnya adol didih iku diharamkan gitu. Tidak boleh. Oh nek iku isek perselisihan yang panjang. Sing kita amar ma'ruf nahi mungkar, iku sing bener-bener mulane amar ma'ruf nahi mungkar, sesuatu yang mungkar sesuatu yang diingkari secara ijma. Nggih. Kesepakatan semua umat bahwa itu haram. Wis disepakati itu kita nahi mungkar bisa. Tapi nek sesuatu yang enggak disepakati secara ijma, maka kita dengan dalil nggih, dakwae nahi mungkar dengan dalil dengan argumen, bukan dengan nahi mungkar sing langsung misalnya pemerintah langsung ning gone membubarkan melarang itu tidak bisa. Nek sesuatu itu tidak disepakati secara ijma. Tapi nek disepakati ijma bisa, misalnya pemerintah pokoknya sing adol didih gak oleh misalnya. Adol tuwa arak tidak boleh dibubarkan, itu bisa. Tapi nek sesuatu sing gak disepakati oleh para ulama, gak ada kesepakatan, maka itu masih ada toleransi. Artinya apa?
ana iku mang lho Pak, ana ning kono ana dakwah sing sifate iku argumentasi nggih, mengeluarkan argumen nggih. Dakwah iku gak langsung dibubarkan dibiarin tidak nggih. Kita seperti itu memang harusnya ngono. Karena ada perselisihan, masih ada syubhat dan lain sebagainya. Tapi nek wis jelas koyo dideh mau wis jelas iku. Enggak ono. Golekno. Ulama sing ngolehno mangan dideh gak ono kan ngono. Ya? Oh iya, memang berkurang dibanding zaman dulu. Berkurangnya mbah perkara piye? Mergo wong-wong sing bakul sing dhisik wis mati, sing mburi gak ana sing gelem bakul neh ngono. Gak ono generasi penerus, ha? Di jagalan juga ndak boleh dibeli, dibuang. Dibuang. Iki jagale sing wis ngerti, Pak. Mergo aku isih roh ono marine pasar ngoten lho. Jagali sebagian ono sing oleh. Ono sing nganjara kadon. Lah ya mulane karek jagale mang ngerti berilmu utawa mboten. Utawa berilmu gelem ngamalno ilmune ta mboten Mas. Kadang berilmu gak gelem ngamalno lumayan ngono. Tapi nek gak ngamalno biasane ilmune isih magam-magam, paling dhek krungu koyo jarene haram tapi yo mbuh ngono paling. Tapi nek wis yakin bener ya insyaallah gak gelem lah. Wadami darah wal bauli lan air kencing. Jadi termasuk air kencing manusia nggih. Air kencing, adapun air kencing binatang nanti ada perselisihan. Di sini yang positif air kencing manusia nggih. Air kencing manusia, kotoran manusia iku wis jenenge ainun najasah nggih. Najis ainiyah. Ya ini wis gak kena dicuci. Yang kedua nggih, atsani utai kang nomor loro nggih, di antara bentuk-bentuk najis nggih, maceme najis iku najasatun hukmiyatun, najis hukmiyah. Wahya utai najis hukmiyah iku amrun nggih. Sesuatu perkara ya, atau kondisi iktibari yang dihukumi najis nggih. Dihukumi saja nggih. Yakumu nggih, yang menimpa nggih, menimpa apa hukum najis mau bil adoi ing dalam anggota badan. Jadi dia itu anggota badan ini dihukumi najis, awake dihukumi najis. Hukumnya saja tapi gak ono najis sing nemplek, gak ono najis aini. Wa yamna ulan nyegah apa hukum mau nggih. Hukum najis mau min sihati sholati saking sahe salat. Jadi salat juga sah mergo dhek najis hukmiyah. Aku gak najis iki gak ono teleke, gak kena uyuh, awakku resik ngono. Tapi ge mang bar ngeloni bojone kan ngono. Hukume iku najis hukmiyah. Dhewe ora sah salat nek angger rong jinabat kan ngono. Utawa aku yo resik aku mang yo gak bar ngeloni bojo gak apa, gak bar metu sperma gak apa, tapi aku mang bar ngentut misale kan ngono. Nah, iku yo najis jenenge najis hukmiyah. Dadi wong batal asline najis. Mulane ana syariat apa iku nglanggengno suci nek batal nangkeke wudu. Kula sering nyoba juga nggih, sering berusaha nek batal wudu. Iku ternyata ketika batal wudu wis batal wae malah rasane. Kudu pipis sing miring ngono malah dadi wudu wae malah ngono modele. Dadi roh rasane apa abote apa nglanggengno wudu iki nek wis mencoba, Pak. Mergo kaya-kaya wis kudu pipis, kudu ngengek, ngentut ngono modele lah ngono. Ya, memang berat ya, tapi itu pahalanya gede nggih. Pahalanya gede kita apa melanggengkan wudu nggih. Iku najis hukmiyah nggih. Jadi sampean ngentut iku sampean badane iku najis sebenarnya nggih. Mulane anggota tubuhe sing diwuduni iku dianggap najis, harus diwuduni nggih. Jadi mulane dhek jenenge hadas kecil. Hadas kecil iku sing kena hadas iku anggota-anggota wudune tok. Mun hadas besar sing kena hadas iku seluruh anggota badan kan ngoten. Mulane hadas kecil, hadas besar. Wudu diwakili anggota wudu tok, mengko hadas kecil. Tapi nek hadas besar seluruh badan kan. Wa yasmalu lan mencakup apa mang najis hukmiyah al hadas al asghara ing hadis kecil alladzi kang ya zulu kang ilang apa hadas kecil mau bil wudu iklan wudu kalgo itu kaya dene buang air besar. Buang besar terus hilangnya najisnya piye?
dengan berwudu. Jenenge najis lah ngono arane. Ya arane najis. Sampean saiki batal berarti ya sampean dalam keadaan najis. Secara hukum. Mulane nek ning ilmu-ilmu fikih iku ngumbah najis nek kaya sing tak terangno misalnya ana telek dibuak teleke jenenge najis ainiyah kan wis ilang. Tipake iku mang nek gong dikei banyu jenenge najis hukmiyah kan ngoten nggih. Nah, dikei banyu saithik lagi ilang najise kan ngoten niku. Iku nek secara disiplin ilmu fikih yang dulu kita pelajari. Tapi ada yang lebih mudah lagi, asal najis ainiyah gak ono berarti wis suci kan ngono. Hilang bau, rasa dan warnanya sudah suci dengan cara apapun sebenarnya kan ngono. Enggak harus pakai air. Karena ono syariat iku mang peper, berarti tanpa air bisa. Pakai tisu cicek teleke bebuak terus tipake mbok usek-usek tisu sampai enggak ada hilang baunya, itu sudah suci. Tapi yang paling baik, yang paling utama dengan air kan mantan. Terus kemudian kalau itu wal hadasa yakni lan ing hadas awal hadas al-akbar hadas besar alladzi kang yazulu kang ilang apa hadas besar bil gusil kan mandi kal jinabati kaya junub. Jadi wong junub iku hadas besar yakni dia apa najis nggih berupa hadas besar maka hilangnya dengan mandi. Sebagaimana mandi kenane wis yo keterangan tentang mandi. Carane mandi wis yo. Nah, mandi. Mandi junub nika nggih. Bahkan mandi junub iku anggere wis mandi junub wis apa iku hilang juga hadas kecil kemarin nika nggih. Walaslu ta'i kang asal, walaslu tawi sing asal aladzi kang tunzalu kang apa iku den ilangake bi klan aladzi apa najasun najis, sing asli sing dienggo ngilangi najis wa ya sing asal iku almau banyu. Sing asal nggo mbuang najis ku banyu. Asale nggih. Asale banyu, tapi engko kena digenteni ku mau tanah, batu, terus kemudian melebar sampai tisu dan lain sebagainya tadi karena ada dalil Nabi kon ngepekno apa tunggu peper Nabi wis pekno sesuatu selain tulang selain kotoran maka karena wis gak ono batu otomatis diambilkan yang lain maka itu dimaknakan oleh para ulama bisa jadi kayu bisa jadi daun bisa jadi yang lainnya kalau sekarang bisa jadi diambilkan tisu enak kan ini sudah ada kaul ulama semua ulama ada bahwa mengko utahe banyu iku alaslu asal fit tadhiri ing dalem bersuci. Liqouli ta'ala kron dawuh Allah taala wa yunazzilu 'alaikum minas samai ma'al yutahhirukum bih. Wa yunazzilu lan menurunkan sinten Allah Subhanahu wa taala 'alaikum ing atase sira kabeh minas samai saking langit nggih. Ma'an ing air. Air sumbernya tetap ke langit. Air sumberan sing kok njero bumi ku ya maune ya ke langit iku kan. Sumbere kan ora ono udan kok sumberan ado mati. Mesti engko diproses ning gone wit-witan ya. Wit-witan terus lagi ditokno neh iku sumbere tetep ke langit. Ketiga dawa ya mati. Sumberan sumur-sumur sing cethek-cethek mati. Li tahirakum nggih supaya nyucikake sinten Allah kum ing sira kabeh bihi kelawan air mau nggih dienggo nyucikno kita nggih. Mulane kaya kita iki air ning kene saking gampange saking enake san nggih. Iso adus sedina ping 5. Oleh adus sedina ping 5 iku oleh dalile apa? Dalile hadis kae tentang seandainya kalian duwe omah ning omahe ana kali sing mengalir nggih gedhe terus adus ping 5 isek enggak kotoran ning awakmu jepe perhabat gak isek iku ibaratnya salat 5 waktu. Mulane wong anggere salat 5 waktu ora ngarah duwe dosa, wis digugur. Ya, enak to. Mulane nek pengen awak merusik tenan ya aduse sedina ping 5. Lah aku wis sedina ping 7 paling. Rata-rata ping 7 esuk sore awan wis ora. Resik ja. Nah, iya nganggo meteran ngono. Iya nganggo meteran ya ngono. Ya aduse carane aduse kan Nabi. Yakni iso adus dengan air apa itu berapa mut kemarin niku sekitar adus 3 mut to pira kok ning gone air adus ning gone Bulgul Parmadang ya adusnya saithik banget nggih hanya sekitar 1,5 liter pira iso selesai adus saithik
Nah, iya, iso iku wis mandi junub Nabi ku. Tak golekno ono wae eling aku Tuhan. Iki apa? 4 mut. Nah. 4 mut. Wudu Nabi nganggo sak mut, yakni sekitar 625 gram. Terus mandi dengan bisok sak sok. Sak sok itu 4 mut. Berarti gampangannya 620 gram ping 4, sekitar 2,5 liter. Jadi 2,5 liter dienggo mandi junub wis cukup iku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki Pak yo. Ya, mergo apa Nabi nek mandi junub kae tangane ditelesi dienggo ngene-ngenekno ning rambute ben tembus. Dadi engko disori banyu saiki wis rata kabeh kan ngoten. Dadi carane irit sekali. Hanya 4 mut wis bisa mandi. Tapi ning gone hadis iku seandainya mandi di sungai yang airnya banyak kok. 5 kali sehari yo, empo isih enek sing kotor. Tapi nek mandi dengan hanya 4 mut saja insyaallah iso wae ana sing kotor. Meneh mandine wong bar ngarit kaya aku kena dadak nongko ngono kowe malah rabak ra resik le samono. Angger aku kok ngarit wis mepet wektu asar keri aku asar mugo ngresiki dhisik iku. Kane ora tembus Pak iku dadak iku. Ya ngresiki iku suwi suwe ngresikine kuwi ambek aduse. Ya nek kena dadak niku. Oh, gas wis ora usum saiki yo. Pira gas sak liter? 12.000. Padha mek bensin. Lah ngono iku duwe sumberan dhewe terus langsung gas karek ngedol ya enak. Ya karek nyiduke moro-moro duwe sumberan kaya sumber karek nyiduke ya enak. Langsung ngedol. Yo aja didono. Ya memang sumber termasuk air itu milik umum ya. Milik umum. Jadi gak boleh dimiliki pribadi. Wahya utawi najis iku ala salati aksamin nggih dibagi 3 macem. Nah, genane tok kene iki genane. Cuma genane kan tak terangkan secara singkat ya. Sing nomor 1 alawalu najasatun mughalladatun, najis mughalladah. Najis gede, najis mughalladah. Wa hiya utai najis mughalladah iku najasatul kalbi, najise asu. Najise asu. Mulane ning gone hadis idza walagul kalbu fi ina'i ahadikum kae. Jadi nek ana asu iku ndilati adahe salah seorang dari kalian, maka sucikanlah dengan 7 kali. Dikon nyuci sampai 7 kali, sing salah sijine nganggo lemah. Iku mergo apa? Mughalladah. Meskipun ada perselisihan pendapat para ulama, ana sing ngarani gak najis iku. Hanya ta'abudiyah saja, termasuk Imam Malik ngarani asu gak najis. Ono kan? Nah, tapi sing bener nggih dari mereka pendapat nek wong Jawa nek ngarani sing roji nggih. Tapi sing bener asline nggih, sing bener karena apa sesuai penelitian ilmiah nggih. Memang anjing ku ana bakterine dan bakteri tadi tidak bisa hilang nek gak nganggo lemah ngilangone. Di sabun nek gak hilang. Maka sabun tidak bisa menjadi pengganti. Maka nek aku ngarani sing bener kan ngono malian. Sing bener pendapat Imam Syafi'i najis. Nek menurut Ibnu Taimiyah najis nggih kecuali bulunya. Bulunya gak najis. Dan aku sepakat iku. Kecuali bulunya. Kecuali bulu sing wis didilati ya, kena ilere lagi najis. Nek murni bulu gak najis. Ibnu Taimiyah bulu. Kenane alasannya apa kae? Eling ta Pak. Alasannya Ibnu Taimiyah kenapa bulu anjing gak najis? Alasannya apa? Di ibaratno rumput.
Dia gak melok diibaratno rumput-rumput yang tumbuh di tempat yang najis, maka rumput tadi suci. Jadi bulu diibaratkan rumput nggih. Lah anjing iku najis, bulune iku dianggap rumpute iku Ibnu Taimiyah. Jadi saumpama nak apa iku anjing ni mare-mare, apa iku ulune kecer-kecer wis ora usah kuwatir, mbok itekilah gak masalah. Iku pendapat Ibnu Taimiyah. Sekarang ini ada pendapat Napa? ulama tentang apa itu bulu babi itu Heeh. buat untuk puas itu. Oh, Ah, itu toh. Ginane bar tak bahas hasilengku. Piye oleh kumbahas ginane iki? ya makanya tuh ya kan bulunya kan kita najis juga. Lah, Enggak boleh. nek cara aku nggih. Seandainya benar yang dipakai kuas itu bulu babi, seandainya benar loh nggih. Seandainya benar bulu babi, ya, maka kita masukkan pula apa itu ke pendapat Ibnu Taimiyah. Bulu tidak dimasukkan najis. Kan enak kita, lega kita, gak usah khawatir. Tapi ini Pak, kenyataan sekarang ya. Nggih. Dipakai kok apa itu namanya? Sekarang kan Eternal. Yang saya tahu itu kemarin itu ya, Heeh. kemarin saya teliti. Ternyata sekarang itu pasti nggak ada. Eh? Diadakan di Indonesia itu impor. Wis gak ono. Nah, jarang ada sekarang. Wis gak kula aneh memang. Kemarin saya teliti betul Pak itu. Mas. Iya. Setelah saya tahu itu, bahwa saya di toko-toko bahkan Hmm. yang sekarang dipakai jarang ada Pak. Tapi tak delok iku wong kuwandel-kandel lho. Hmm. Lagi pun murah gitu Pak. Wallahu alam nggih, kita tidak usah panik nek cara kula karena masih banyak pendapat para ulama. Nah, ternyata ada pendapat ulama, jangankan nggih, Ono merknya. jangankan apa itu? Jangankan apa bulu babi nggih. Bulu anjing saja ada pendapat ulama tidak najis. Karena itu masuk akal juga nggih. Karena apa? Kenapa masuk akal nggih? Pertama, bulu itu dikiaskan dengan rumput yang tumbuh di sesuatu yang najis, maka dia tidak najis yang pertama. Yang kedua, nggih, bulu itu ketika terpotong dari binatang yang hidup tidak dinamakan bangkai. Maka tetap suci. Mulane bulu misalnya bulu kambing, protol kan tidak dikatakan bangkai, dia tetap suci. Padahal kambingnya masih hidup. Seandainya anggota yang lain sing protol, maka itu dimasukkan bangkai najis dan haram kan ngono. Gitu. Jadi iki masuk akalnya di situ. Jadi bulu itu memang beda, bukan termasuk global anggota tubuhnya dia. Sehingga itu pendapat Ibnu Taimiyah nek menurut cara kula sudah masuk akal dan meringankan. Ya ini apa nek ono kirik murak-marik lah ulune padha ceblok sampeyan gak usah pusing-pusing menghindari ulune kirik kan ngono. Ya gitu. Ya, nek cara kula dadi nek cara kula lebih aman, lebih santai, lebih rileks kita nggih. Ambil pendapat yang lebih mudah nggih dan itu masuk akal nggih. Karena enggak ada nas khususnya gitu. Ya. Jadi enggak masuk kategori sing pretel kaya apa iku misalnya buntut pretel nggih sing bukan bulune nggih, daginge nggih utawa apa iku di sikile pretel itu kan masuk bangkai dan najis. Tapi nek ulune ternyata tidak. Baik ulu ayam dan lain sebagainya asal dia masih meskipun dia masih hidup maka tetap suci. Tapi ada ilmu usul fikih itu kan Nggih. At-tabi itu toh. Nah, itu tidak dimasukkan di situ insya Allah. Nah, ini tidak dimasukkan di situ. At-tabi itu yang paling masyhur itu termasuk masalah jual beli barang itu. Ya, termasuk jual beli, masuk beli rumah, sak pondasi ini, itu masuk juga. juga masuk biasanya Gitu. itu kan pendapat usul fikih. Usul fikih itu sebenarnya tidak mutlak benar pendapat dari usul fikih itu. Karena apa? Usul fikih itu nggih, para ulama termasuk Imam Syafi'i nggih usul fikih itu untuk memudahkan orang menghukumi sesuatu yang dia belum tahu dalilnya. Ngoten lho. Jadi lebih mudah. Tapi ketika ternyata usul fikih itu kok berseberangan dengan dalil yang sharih yang jelas, maka usul fikih ini bisa kalah.
Gitu loh. Usul fikih itu untuk memudahkan saja sebelum tahu dalilnya karena kita sulit mengetahui dalil yang banyak seperti itu. Sebenarnya ngono untuk memudahkan gitu loh. Untuk memudahkan saja gitu. Bagi tolabul ilmi awal-awal seperti kita untuk mudah ben cepet roh hukume meskipun gak roh dalil hitung global kan ngono. Nah, tapi ketika ternyata ada dalil yang menyelisih maka kesimpulan dari usul fikih ini nanti bisa kalah dengan dalil ngoten. Kan. Ya dadi najis muguladoh nggih wa malan apa wae tawalada kang lahir apa ma minhu saking anjing nggih. Dadi sesuatu yang dilahirkan dari anjing, baik misalnya anjingnya mau ngrabeni wedhus terus metu anake nggih, utawa anjingnya sing dirabeni wedhus ya metu anake misale pokoke anak sing sangka anjing meskipun kok rupane dhek anjing dirabeni wedhus mana anake rupane wedhus tetep najis. Mergo iku termasuk matawallada minhu, sesuatu sing dilairno sangka anjing kan. Kain silang lah gamane. Mulane ana sing viral-viral iki kan sapi kain silang mbek babi kan. Sapine gede tapi koyo babi. Nah, raine bareng koyo babi. Nah ya. Nah, nek seandainya itu benar kain silang dari babi atau dari anjing, maka meskipun bentuknya itu mirip-mirip sapi tetap haram dan najis ngoten. Mulane ning kene enek wama tawallada minhu. Kemudian atsani utai kang nomor loro iku najasatun mukhaffafatun, najis mukhaffafah. Najis mukhaffafah iku najis ringan. Wahya utai najis ringan iku najasatu baulil gulami. Najis kencinge anak laki-laki alladzi lam yakulit ta'am. Alladzi kam lam yakul kang durung mangan apa alladzi yakni al-gulam mau bocah cilik mau atama ing panganan. Jadi cah cilik, cah lanang sing urung mangan panganan lagi mimik susu tok, maka dia itu air kencingnya yakni najis mukhaffafah ringan, gak usah dicuci, moko diperciki air cik wis dianggap suci karena saking ringane. Moko ora usah diucek-ucek dan lain sebagainya, gak usah, hanya diperciki saja nggih. Dan diantarane apa itu hampir sama dengan najis mukhaffafah, hampir sama loh nggih. Itu adalah madi. Madi yang ada di pakaian itu cukup ditelesi banyu sudah suci. Tapi sing madi sing melekat ning nggone kemaluane itu harus disuci. Mulane ana dua riwayat tentang mencuci pakaian yang kena air madi dan mencuci kemaluan dan apa iku burunge kemaluan iku burunge ndoke iku lho apa lek cara kene ana iku sing kena air madi iku pakai ya pringsilane bareng lho sing kena air madi iku dicuci nggih, kewajibane dicuci, diguyang banyu dicuci. Tapi nek ning pakaiane hanya digebyuri banyu tanpa diucek, tanpa dianu pun sudah dianggap suci karena itu ringan. Karena apa? Dalam rangka itu syariat itu mengatakan dalam rangka tidak memberatkan karena menghindari madi itu susah. Terutama wong-wong sing syahwate gede. Mlaku ndi-ndi padahal wis pakaian resik moro-moro roh wong wedok nek metu mandine misale kepikiran ngono sithik metu mandine memang sulit untuk dihindari metune gak krasa isekan kan sulit dihindari dan ini ada keringanan tersendiri untuk mencuci pakaiane itu dengan cara yang penting dibasahi ketok basah sudah dianggap suci nggih wonten hadise dua itu hadise ini tentang hal itu nggih. Mulane ora usah gak begitu repot nih. Tapi nek mani suci. Mani suci. Tapi nek mandi najis, tapi najisnya ringan ngene lho. Ringan. Meskipun para ulama ahli fikih tidak dimasukkan ning gone najis mukhaffafah, gak dimasukkan. Dimasukane ning gone najis mutawasithah tetepan. Tapi memang ada perlakuan tersendiri di zaman sahabat Nabi Muhammad SAW tentang mandi. Memang urung umum iku nggih, urung umum. Mulane
apa itu baca riwayat-riwayat, baca pendapat para ulama yang banyak itu nanti mengeluarkan pengalaman yang berbeda. Nek umum kan masalahnya mari fokus koyok doktrin kudune padha mek kitab iki tok ngono masalahe. Ya, sehingga wong itu kadang gak pahami ya semoga kitab kuwi tok ngono ae. Dan kewajiban kita menerangkan untuk keseluruhan gitu. Jadi sehingga ilmu itu nanti menyebar nggih, uga kok nek ana wong gak padha mbek dhek langsung diarani salah ngono. Sing bahaya kan ngono nek ilmu iku hanya dari satu sisi pendapat tok kan nek wong ra padha dhek langsung diarani salah iku sing repot kan ning kono. Heeh, mergo dhek dikirane wis salah, dikirane wis sesat, dikirane wis apa iku wis pokoknya wis ra bener kan ngono. Padahal bener ngono. Banyak ternyata kan sesuatu yang dulu kita tidak tahu sekarang kita tahu ya. Cukup diperciki tok nggih, sebagaimana hadis nanti diterangkan ning guri kene nggih enten nggih. Nah, memerciki tok nggih nek sampean. Tapi nek cah wedok minum susu tok wis najis. Mergo gak ono riwayate ngono nek. Ulama berpendapat karena enggak ada riwayate. Di zaman Nabi ku sing digendong Nabi mipisi Nabi ku bocah lanang masalahe ngono. Ora bocah wedok ngono. Saumpama ono sing nyasno sing penting padha-padha bocah cilike ngono, tapi para ulama enggak ada seperti itu, enggak ada. Enggak berani. Mergo zaman Nabi memang onoe cah lanang ngono. Asal itu tekan nomor 3 iku najasatun mutawasitatun, najis pertengahan. Pertengahan. Dadi mang najis mughaladhah sing angel ngumbane kudune nganggo apa? Nyuci ping 7 nggih. Tapi iki pertengahan nggih. Termasuk sing nyuci ping 7 mang apa? Najis anjing. Nek ning gone kitab-kitab fikih Syafi'iyah termasuk najis mughaladhah napa? Napa, Pak? Celeng, gitu. Babi. Babi iku celeng itu, nggih. Celeng mbek babi padha to ora to asine? Celeng itu babi itu perumahan, celeng itu hutan. Padha ya mestine ya. Sama. Ya, kayak pitik malas. Heeh. Dadi anu ning fikih-fikih Syafi'iyah najis mughaladhah sing dimasukno anjing nggih, ambekan celeng. Celeng juga dimasukkan najis mughaladhah. Namun enggak ada dalil khusus yang mengatakan celeng itu najis mughaladhah, hanya anjing saja. Pendapat ulama yang lain, celeng, ya, khinzir, ya, celeng atau babi dimasukkan najis mutawasithah. Celeng warna itu. Sampean sepakat ndi? Celeng iki masuk najis mughaladhah atau mutawasithah? Nek ulama Syafi'iyah dimasukkan najis mughaladhah karena apa? Dinas ning Al-Qur'an bahwa celeng ku najis haram. Nggih. Dimasukkan di situ. Namun tidak ada nas-nas khusus padahal gebiyen wis ana babi, ana celeng, gak ana nas khusus tentang bahwa dicucinya 7 kali najis. Celeng gak ada. Sehingga nek cara kula luwih kuat pendapat yang kedua, celeng iki najise masuk najis mutawasithah. Oga masuk najis mughaladhah khusus diumbah ping 7 mengko dalile ngukur anjing tok. Gak ono dalil celeng diumbah ping 7 gak ono. Gitu. Gak ono ta, Pak? Gak ono. Iku dimasukkan karena wong kirik wae diumbah ping 7 meneh celeng ngono lho nggih. Dan itu pun masuk sebenarnya. Cuma memang ada ulama yang menyelisih juga nggih. Nek kula anut sing ulama sing menyelisihi. Heeh, nah. Jadi celeng gak diumbah ping 7 ngoten. Diumbah sampai resik, sing penting resik suci, enggak harus ping 7. Dan lagi pula gak ono penelitian ilmiah nggih, najise celeng, bakteri celeng iku ilang kudune nganggo lemah gak ada gitu. Nek anjing lah ono gitu. Jadi yang paling kuat bahwa celeng itu masuk najis mutawasithah bukan najis mughaladhah. Tapi kita tidak menyalahkan yang mengatakan masuk najis mughaladhah karena itu juga pendapat yang masyhur gitu ya. Celeng kok ndate kok najis. Najis. Ndate najis. Heeh. Ndate najis. Heeh. Ndate najis masih umbuhan tetep najis ndate. Oh, maksudnya ngilangine nek kena celeng ngoten maksudnya. Kena anu berdarah.
Ngono lho. Mesti ngono. Ya, tunggale kita nek kena anjing, pakai anem kena dilatane anjing, nggih. Dan lain sebagainya. Maksudnya di situ bukan nek celenge disuceni ya gak kena bisa gitu. Kan zate. Ya, karena dia wis najis ainiyah gitu. Zatnya dia itu sudah najis gitu. Sebagaimana anjing, zatnya dia juga sudah najis. Karena masuk. Hah? Masuk. Oh, Ya, kabeh iku jalure cah ngono ya ngono. Ngono biyen golek cah. napa? Oh, pikirnya dol, ayo. Iku apa iku kita itu bertakwa iku semampu kita. Ora terus ogro-ogro ya ndak. Dicokot wah iki najise ning jero, diukrek-ukrek terus mbok umbah ya mboten. Semua itu sesuai kemampuan kita bertakwa kepada Allah itu. Itu. Mesti jiret. Oleh gedol. Najis mutawasithah nggih sing ketiga nggih. Najasatun mutawasithatun wa ya utahe najis mutawasithah iku baqiyatun najasati nggih. Sekerine pira-pira najis nggih. Sakerine yakni selain najis anjing dan selain najis kencing anak laki-laki yang belum minum belum makan nggih. Belum makan makanan. Selain itu semuanya masuk najis mutawasithah. Bahkan termasuk insya Allah sing paling kuat menurut kula termasuk celeng ngoten. Kal bauli kaya dene air kencing wal waiti lan kotoran wal metati lan bangke semuanya masuk najis mutawasithah nggih. Al mas'alatu tsaniyatu anu rekamanku mati to ora? Biasane mati dhewe genane ping pindho. Ping pindho mati dhewe. Angger wis sak jam luwih pira ngono kok mati dhewe. Menawa bar tinggo dolanan anakku ngene lho, pengaturane malah berubah. Wangi lho nggawe pengaturane nggone kamera kangelan aku. Angel. Ora roh. Heeh, nyetinge iki lho ora roh aku. Iki ndi padahal genane wis sampai lebih sak jam setengah wae gak mati. Ora iso jauh tak doloki pengaturan setting udah isih kangelan. Kan ada situ Pak, peraturan televisi pabrik. Heeh. Saya langsung seperti pabrik tadi nanti hilang semua. Nanti kayak WA datang. Malah kadang-kadang gue dolanan anakku. Lebihnya cepat. Al masalah tsaniyatu te masalah kang nomor 8 iku alasya'u sesuatu alati kang koma kang tegak apa dalil-dalil ala najasatiha ing ngatasé najise asya. Jadi masalah yang ketiga ini adalah apa itu menjelaskan tentang sesuatu benda yang najis nggih, yang najisnya itu berdasarkan dalil nggih. Dalil yang kuat sudah ini nanti dijelaskan di sini nggih sampun mawon nggih. Najis itu banyak ya. Nanti ada najis yang diperselisihkan sebagaimana apa itu tadi darah manusia itu diperselisihkan ya. Itu banyak sekali ya najis yang diperselisihkan oleh para ulama. Namun ini nanti diterangkan najis-najis sing wis ana dalil syar'i ini ngeten nggih. Sing wis jelas nggih. Wallahu taala alam, semoga kajian sedikit ini menambah wawasan kita, menambahkan keimanan kita. Ya, sehingga kita bisa mengamalkannya, ya, terutama di masyarakat kita bisa bertoleransi dengan pendapat-pendapat yang berbeda dengan kita karena kita sudah mengetahui banyak-banyak pendapat. Ya Allah taala alam subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.